pun kakang melu jumat pun kakang melu jadi berkali-kali sama ustad kamu kerana Gusti wujud jabat bayi kang mapamokan bulan Brotojoyo jemparang opo diajeng jadeng bayi kamomokan gelan nganti kalenggan samengkus kanjeng pirang tondro Yai Brotojoyo ora melu saka pamitung kuwi diwus tungkapitung ora suwe meneh capek kainan Gusti Tunggal turungan liman yen koyo turungan kang tangkap daya-daya tawis kudu rampe kanggo padha aja ditutup Indonesia diberdiri mengkubur kakang dhewe kang tangkap dicapas ilangi arangi Yai Brotojoyo kanjeng ora bakal jangan kudu komarang garangku Yai Brotojoyo besok jeneng kono siraman itu kono iki sintak sepuluh apa jeneng kanjeng Pati kang dirami panganan yo kang bareng banjur sapa diajeng koyo pengen cetek dhewe kanggo podo siraman pitung kulo aku kalau sing kirane aku kuwi kang Mas Merti kulo kang Jepara
ing rembulan kang dipangkungan Mas Werdi turu mancah limang gawe pemandang gawe tentrem ing atiku Jembareng ojo dadi ati mangkung pangapunten namun pompi sing ngirawi jabang bayono kanthi tadi kang Mas Werdi turu kok ana bisa dadi cahya kang bisa dadi sarana tentrem mengko mantu tentrem karo kabeh sak negara ngaman Kanjeng Marmo Junesu lalu cipisan iki bae Mas Werdi dirawuhake karo kasar dan mati ora yo Kang Mas kagiat resang kabiramu renang kuri nampe kabir ya jagat dilu berkopake semua jagat yai burung tujuh wong ayu garawati kakak iya yen pancen kaya mengkono sing dadi pamutan kakek tanggap ing sasiko kaya ngono rawatas dadi panggal kuning semune kuwi jabat bae sing ana kandutan mau kepengin cetakan kang lawan Kang Mas Werdi ayo Raja Mas lan semua dina sampo kakang wis kudu sampo payopo pinten kirim namo penjudi hati dhuwur mati opo dimandu kabeh siraman jamas pitutung terus seneng opo prabu Diwo opo prabu Duwan anak opo prabu Bolodewa sing bakar mati yo mengkulungan jembar kabeh katang-katang upaman tumpun yang sing capai bae sing tangan kuwi kirami Kang Mas Werdi turungan jembar iki
kan berisik aku nalika semanten Bathara Jaya ngadhep Wahyu Dayan saha Wahyu Manikem saya Wahyu Dayan menika Wahyu jining ratu kalamun Wahyu Manikem Wahyu babon ing ratu ingkang kemarin yang putra sampun medhunu kini manci tunggu teman cukup dari padi papan madura cipto enggak ada perkara jadi kemarin jadi pangan mereka dari kami jadi bisa Iya kakak nanging keparing yang kode aku iki dimasrahke marang kakang Bathara Kumajaya redene kakang Kumajaya kang wis pinentu dene Hyang Pada bebasan senadyan laku kok delungan kena kalimat nanging wis dadi keparing kakang Bathara aku kali manuk kakang Bathara Kumajaya senadyan
dari papan padununganku mapole ora bisa kelawan Kakang Wahyu Widayat Adi Wahyu manis penggil sapa peteng utawa peteng pamikir kok Kakang mobil bisa kok Kakang gambarake papan padunungan Adi amarga kalamun kalampun keparing pertolongan iki kang ginawi panjang lelakone Tugala Ngasima nanging kuciwane wektu ingkang dumunung ana Wesna Tuhan angkara budi candala nanging menawa kang dadi perbarane ancen bener bekti karo Bathara kraton kang gedhe iku Wiraka nanging iku kraton ingkang wis tuwa kalamun Ndhuwarawati aratune pancen wicaksana sami para kawula nanging kuciwane Bathara marangake negara Bathara digawe panjang lelakon mula kang sapa iku Adi senadyan pun Kakang Guru bisa paring keterangan kang rawa pramu Adi kudu duwe pamawas luwih dhisik gampane titah ingkang kadungan Wahyu ibu titah ingkang gedhe labuhane kelawan jagat iya ora liwat aku nderekke kersane Kakang Bathara Jaya nang miturut pangkone Kakang Prabu kang kurang payu mandung kayangan Cakra Kembang prakondo kalamun Cakra Kembang bakal sambiko bakal panggil biji marayogane sadi sakembaran padha sinidana manipun Kakang sumping kekaman aja nganti sadi kaslo berbulya iya kang aku mung karo manut Kakang Pandito kang jinarya ansih modal ilmu kang sanyata nalika semanten pos kemarin mandhing wonten simpinipun Bathara jengkang diri ora karo bathak raptanemu nengge sang bertari durga sang dewane pentanggiri godhong kejo jroning Madaya iki sang Prabu Jaya
karo dolan kuwi ditengah gede lapane karo jagat. Ning mongko dosa mos mati namanya ora sinan saya wis atos. Isine pamikir kudu ketukan main kita ya. Ora sapa ki main kuwi iki mlebu kecet marangake marang kudu dosa mojo yo. Iki wale-wale opo iki tenan. Sejatosipun mayu sama sampun saking mangan sampun tumegat wonten ing narkoba dewe Kanjeng Ibu. Lho. Teko wis mudhun ana toko-toko yo kita gawe ngono cagate sekolah iki ana sapa? Kulo mboten saged matur. Amargi diwayu menika gadah raos piyambak. Menang nampik, menang amilih. Kula ingkang menika kulo mboten saged kudu masih sobat bakan menika. Hadi mandi dateng Kaliwatu menawi sampun dados kajenganipun Wahyu Widayat inggih sampun ajengipun kula bilih ibu badhe mundhut payu sampun ngantos wahyu boten paduka diwasa sampun badhe mundhut payu sampun boten wonten menawi ibu badhe mundhut payu Kanjeng Ibu mingis-mingis pindha lan teping trisula netra ndek